metu ngaji. Pokoke tumindake Kang Sagiman. Bener tak gak ngono. Ngene. Nek pancene awakmu tetep nyalano Kang Sagiman. Iya. Ngeyel kate nyekel Kang Sagiman. Iya. Terus dasarmu iki apa? Lho, ngene, Kang. Nek sampe awake dhewe, ya. Iya. Iso nyekel patilan uripe Kang Sagiman. Gede ganjarane, Kang. Cilike ngrangket gedene mateni. Iya. Kok iso awakmu ngarani gede ganjarane? Pajeki pasar keling, pacar kembang. Wonorejo, Wonorejo sampai ngene Pasuruan. Sampai sapa Bangil Sukorejo Pandaan. Aku karo Rika. Pitung turun dikekno awakmu. Berarti kene iki kemilikan derajat, kemilikan donya bondo. Karo mriko menang milik gendong lali. Menang milik gendong lali sebab apa? Awakmu abot pangkat derajat donya lan bondo. Ning awakmu ora ngeman barek dulur. Kang Sagiman. Eling, Kang. Wong urip alam donya. Kesempatan sing koyo ngene cuma siji, Kang. Mek ping siji gak iso mindo. Lah lek sampe iki awake dhewe gak iso nglakoni, waduh, gak ono kesempatan. Kon ngerti, Kri. Wong sing dodol ning ngene pasar Wonorejo, ono wong dodol biting, iya. Ono wong dodol godhong, ono wong dodol untingane kangkung, tapi sak piturute. Kepungkasan iki ono wong dodol kayu untingan kate ditarik pajak. Kon diarani bahagia di atas penderitaane wong liya kon. Peduli, Kang. Sing penting awakku penak ya. Urip donya brono akeh, lha apa mikir wong mikir ngono-ngono, gelem mikir karo ngene iki. Ngene Kang sik saiki. Tak tanding riko. Kayak ngene ae. Tak delok omongan riko mulai awal sampai akhir ya. Yo. Koyok-koyok mbelane Kang Sagiman. Lha riko gak sanggup tak cekle dhek, Kang. Hei. Bagri. Kone kok sik ngotot ta iki. Ibarat awake dhewe ngomong ngene ndara mantri ya. Ibarat wong ngidu gak iso di aku gelem. Mene sak bantu karo kowe. Iya. Iya toh? Ning aku ora kemilikan derajat lan pangkat donya lan bondo ora. Wedi dosa. Ning aku wedi dosa. Aku ngerti syarat. Pokoke riko gelem. Dosa perkara aku sing nanggu sempeten aku sore penak. Aku demi keamanan pasar Keling Wonorejo, Bangil Pasuruan Wonorejo sak piturute. Iya. Ayo dicekel Kang Sagi. Ya wis. Pati pancen boto kok iki. Lho, kate kok boto? Lah kula nyelametaken putu kula iki napa? Benjing niku. Oh, nyunat putune. Nah, mapan kebenaran Pak Madun ya. Nggih, nggih. Iki mumpung ketemu ya, tapi aku gak usah nang kono ya. Nggih, nggih. Jane aku mau ngambil lurah-lurah. Lurah-lurah tak kon golek kapan informasi rono-rono, kepaksa aku kate nang omah kono. Nggih, mboten napa. Nek pancene riko kate repot nyunatno putu riko, aku ku tolong yo nyelang papane. Lho, caget papa. Nah, papa nggih. Cuma di samping sampean nyunatno putu aku nyelang papan terus tak gawe rame-rame. Rame-rame napa lho? Nanggap tayub. Anten gong ini ku. Yo. Aduh, mboten kula. Lho, nek anten gong iku mboten gelem kula. Kula nek gong niku kula bingung kok kula. Mboten nek. Lho. Iki aku sing nyelang lho. Nggih. Aku sing njaluk, sing nembung. Lindune gong mawon. Hah? Lindune gong mawon. Lindune gong. Lah mongko iki kesenengane masyarakat kene iki tayupan. Bener lho. Tapi nggih liyane gong mawon kula niki nek gong. Oh, kuping iya. Kuping kula niku. Ya wis, ora apa-apa. Nek pancene riko gak setuju, gak gelem apa-apa. Cuma aku takon yo. Nggih. Umpama sida le. Nggih. Umpama sida aku yo nuyun. Nggih. Gong sing penak iki kira-kira di endi? Lho niku balung niku enak niku. Gong niku putih-putih, tabuhane nggih Pak. Cemlo enak niku. Lah rek kok ero. Ora gelek latihan. Lah terus karepene wong-wong iki lura-lura wis sepakat nanggap tayo. Lho, tayo tandak niku. Iya. Aduh, kula nek tandak niku. Kula kepenak tandak
sakilo mau nyimpang kula niki. Lho lho lho. Kula mbon seneng kula. Mbon iki karepane wong-wong arek. Aku mek nyelang ya, nembang wis perkara ngene-ngene aku kok sing tanggung. Nggih lune tandak mawon talentune tandak kok boten masuk. Iya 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 iya. Sik niku sing wong-wong lawasan ya, aku malah takon. Umpama sida aku nuruti karepane masyarakat nanggap tayub tayub. Sing apik, sing penak, sing ayu iki tandak sapa kok? Lho, gondal lagi niku. Sampe kan iku ayu niku. Potongan ya absurd kan iki penak niku. Temenan niku. Nggih. Lah niku kok ero? Lah kula tau nginep. Boten ora apa niku ayu panjenengan. Niku senengane panjenengan. Senengan tiyang mriki niku. Oh, lah ya. Dadi lek ngono aku njaluk tulung nang Riko. Nggih. Cuma aku anu lho ya, iki nek tayub, iki mestine ana omben-ombene lho. Napa teh-teh niku? Kok teh? Lah napa? Ya kaya bir. Waduh. Bon bon minum-minuman kok ben seneng niku. Bon seneng kula minum-minum ben seneng kula niku. Bon seneng kula. Lha iku wis gawane. Masih ana tayuban mesti ana ombene. Tapi nggih teh mawon kenek, kopi mawon pun nanti ngoten-ngoten niku mboten kenek kula ben seneng kula. Oh, yo. Cuma nek wong ya milih sih, Pak. Nggih. Kira-kira omben niku sing enake ngopo sih? Cap jenggot niku enak. Ya roe jane ngono. Cap jenggot kuwi enak anglek niku. Tau ngrasakno? Bendino niku. Mboten. Nek panjenengan kanggo keperluan guberman nggih monggo mawon. Iki kebet tinggal di guberman lho ya. Aku nyewa, aku nyelang, aku nyilih papane ya. Nggih, tapi kalau tak rong dino tak ngungsi lho. Ngungsi ning kene tonggo kula mesti kono apa. Napa pasti gak ngungsi gak apa-apa, Pak Adun. Nggih. Wis ditunggoki lah. Nggih. Ngono lho ya. Nggih. Dadi aku njaluk tolong nariko ya. Aku saiki tak ngomong nang lurah-lurah, nek wis oleh papan di gane Pak Madun. Nggih. Memetakon, Madun sapa? Ya Madun Mudin iku. Sing kate nyunatno. Lah, ya aku tak nang lurah-lurah lho ya. Nggih. Iya, iya. Kula kasih ngebatas butuh ya. Iya, iya.